Bapak Ibu para kadang kinasih, wilujeng pepanggihan malih wonten ing renungan patinan Ki Kaji Purwantara wonten ing dinten Setupon 31 Januari 2026. Sarangan kawula Sugeng Yulianto. Ing dinten menika renungan patinan kawula paring ira-iran sumeleh tawi rasa ayem ing sakjroning pasrah. Wonten waosan kitab suci kamulit saking Matius 11 ayat 28 ingkang mekaten suraosipun. Padha mreneo sakai wong kang kesayan lan kamomotan, aku bakal gawe ayemmu. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, lan rahayu saben tiyang ingkang tansah ngatosaken sabdanipun Gusti lan dipun estokaken wonten gesangipun. Haleluya, amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, wonten ing gesang padintenan kita tamtu boten uwal saking maneka warni pacoban lan momotan. Kadangkala momotan menika kraos awrat sanget. Sae menika perkawis ekonomi, padudon wonten ing keluarga, sakit penyakit, utawi rasa kuwatir bab masa depan lan sanes-sanesipun. Nalika ngadepi kahanan ingkang mekaten asring kita rumaos kesel utawi kabutan. Kita nyobi merantasi sedaya piyambak, ngandelaken kekuatan kita dhewe nanging malah saya dangu saya semplah. Gusti Yesus liwat waosan dinten menika paring pangajak ingkang nentremaken ati. Padha mreneo. Gusti Yesus mboten ngendika yen panjenengane bakal ngilangake kabeh masalah kita saknalika. Nanging Gusti janji bakal paring ayem utawi kelegan utawi katentreman. Kuncinipun wonten ing tembung sumeleh. Para sedherek ingkang kinasih, wonten ing basa Jawi, sumeleh menika gadhah teges nyelehake samubarang ing panggonan sing sakmestine. Wonten ing babagan rohani, sumeleh tegesipun menika wonten tigang perkawis. Ingkang setunggal nggih menika ngakoni watesing kekuatan. Kita kedah ngakoni yen kita manungsa ingkang winates lan kita butuh Gusti Allah. Kaping kalih nyelehake momotan. Masalah sing ngeboti pikiran dipun pasrahaken dhumateng Gusti. Kaya bocah cilik sing kesel mlaku banjur njaluk gendong bapakne. Kaping 3 pracaya. Pracaya yen Gusti Allah iku mboten sare. Gusti ngerti apa sing paling becik kanggo kita. Senajan dalane ora mesti gampang. Nalika kita wantun dugi dhumateng Gusti lan matur, Gusti kawula sampun mboten kiyat. Kawula pasrahaken perkawis menika dhumateng Paduka. Ing wektu kuwi uga Gusti bakal ngantos rasa kuwatir kita kalian rasa ayem tentrem. Para sedherek ingkang kinasih, sampun ngantos kita mikul momotan urip menika piyambak. Gusti Yesus tansah mbikak astanipun. Sumangga kita sinau sumeleh. Ampun fokus dhumateng gedene ombak, nang fokus marang agunge Gusti sing ngratoni segara lan ombak menika. Menawi manah kita pasrah, Gusti ingkang bakal paring pitedah lan kekuatan ingkang enggal. Amin. Gusti berkahi. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah, Bapa ingkang Maha Tresna, kawula ngaturaken panuwun awit sabda Paduka ing dinten menika. Gusti Paduka pirsa kawontenan manah kawula sak menika. Mbok menawi wonten ing antawis kawula ingkang saweg ngraosaken kesel semplah lan kabutan dening perkawis gesang. Wonten ing wekdal menika kawula nyobi sumeleh. Kawula nyelehaken sedaya kuwatir lan momotan kawula wonten ing ngarsa Paduka. Kawula pitados Gusti badhe paring kekiyatan lan katentreman ingkang langkungi akal budi kawula. Mugi Paduka nuntun lampah kawula supados tansah setya lan pitados dhumateng Paduka. Wonten ing asma Gusti Yesus Kristus juru wijung kawula ingkang gesang. Pandonga menika kawula suwunaken. Amin.